Ngene lho yu carane ngilangno pait ning godhong kates karo ning kembang kates iki dijamin paite ilang 100% yu. Carane iki larutno lemah lempung utawa tanah liat iki aku nggawe untuk yuyu. Nek wis larut sak cukupe terus iki disaring dadi nek ana rusukane ranting utawa godhong gak melu nggodhog yu. Nah iki nek wis disaring sak cukupe ngene iki diumupno sik, ditutup, dijarno sampai umop. Nah, nek wis umop terus dilebokno kembang kates sik yu. Soalnya kembang kates kan meduke rada suwe timbang godhonge. Jadi kembangnya dilebokno sik, digodhog sedelo. Nek wis kembangnya mang setengah mateng lagi dilebokno godhong katese. Nek wis godhong kates mlebu ngene iki digodhog sedelo wae soalnya godhong kates cepet medhuk. Nah, kaya ngene iki medhuk iki siap disaring, diumbah sing rewesi, digrojok banyu sampai bolak-balik yu. Pokoknya banyune sampai buwening, aja lali dibilasi. Nah, nek ngumbah sampai tak jeweri sitok-sitok ngene iki lho yo godhonge ben lemahe ceblok kabeh, ambek kembange yo digrojok ngene iki terus dibilasi bolak-balik niki terus diperes. Pas ngumbah ngene iki antara godhong karo kembange tak pisah yo tak peres dhewe bar meres godhonge tak genten meres kembang katese. Nah, diperes sampai apuh ngene iki. Nek bar kabeh iki lho hasilnya yo ki siap diolah sesuai selerane sampean. Dijamin aman paite ilang.